Desa berkah. Desa Kleco. Berkah. Kleco. Kleco ki desa sing ganti warna. Nggih. Lurahe nyontoni nindakake pakaryan desa. Jenenge we Pak Lurah lho, Mas. Kudu nyontoni. Kudu nyontoni. Terus? Lali. Iki ambekan kok lali. Lali no. Nano. Pakaryan desa. Mas, iki nek lali. Nek lali aja suwe-suwe. Dieling-eling sik. Ayo, desa berkah. Wis kelingan to. Lurahe nyontoni. Nindakake pakaryan desa. Pak Bayan ngejak rukun. Amin. Pak Carik penulise. Terus? Jur Pak Mudin buntel wong mati. Sik. Yeah. Dieling-eling ya. Ya. Pak Mudin nggih rawuh, Pak. Ora enek. Oh, lah kae ngajak. Oh, nggih. Pak Harto, Pak Bayan. Berarti Pak Mudin iki pahalane akeh ya, Mas? Iya. Buteli wong mati, nyolatke wong mati, ndongake wong mati. Ndongake wong mati. Upama nek kon mati sampean iki pilih mati keri apa pilih dhisik? Lah ya aku tetep pilih keri no kok ya. Goblok nek mati keri. Kok goblok? Nek mati keri sarep mendem sapa? Oh, iya ya. Lah saiki seumur. Eh, kok ngerti wong mati to, Le? Guyune ngece banget. Lah nek sliramu pilih mati keri apa dhisik? Aku ora pilih kabeh kok. Ora pilih kabeh ku lah. Nek pomane aku pilih mati dhisik. Saiki tak goleki dadung. Oh, aja to nok. Nek wit duren. Lanjut ya nok ya. Ah iya. Mas, mau tak kon eling-eling to? Iya wis tak eling-eling lah aku mbok cak omongan bae. Alah. Mbak, ajeng pengajian nang pundi? Mbak, Mas, iki arep pengajian toh? Mbak, ajane ndak pundi? Oh, nyinom toh, tak kira pengajian. Joko Boyo mrih aman. Ayo, Joko Blompe. Joko Boyo mrih aman. Iya. Joko Tirto iku. Joko Boyo mrih aman. Joko Tirto iku. Ayo, andom banyu sing waroto. Ayo. Aku lali tenan no. Ganti bae sing gayeng no. Iya. Amito penegak sang protase. Alhamdulillah. RT ne RW ne tatu lungo. Desa sing berkah. Desa sing berkah, desa ganti warna. Kena apa kok desa iki mau dadi berkah? Lah kepiye, Mas? Kabeh mergone para wargane lan para perangkate kuwi bertakwa. Mulakno dadi desa sing iman. Amin. Aja mbocak omongan dak lali. Lah gayeng ngene omongan. Desa iman. Loh, bar berkah terus desa iman. Lurahe ngimami. Pak lurahe sregep ya. Kami tua nutuk kentongan. Eh, kene wis gak usum kentongan. Mosok ora nutuk kentongan. Wis, Pak. Ya ise. Oh, ise to. Ise. Cari adan sak komate. Apa? Afgan? Ora. Apa? Cari adan sak komate. Wadan to. Pak Bayan ngisi banyu. Hus. Banyu apa? Kanggo srana Tirta sesuci dinggo ngisi padasan dinggo kudu. Tak kira ki nek banyu tiga huruf kae. Joko Tirta gelar kloso. Arep main. Wah, ya ora. Arep go salat. Tak kira lho, iki aja kaya ngono ya, Mas. Piyai kene iki bangsane perjudian ki, bangsane domino, remi ceki iki lho, Mas. Wis ditiadakan. Kene iki wis ora enak. Kene iki. Sing iso ilang mung siji. Apa? Kiu-kiu. Wah. Kuwi hobi kok, no. Iya. Terus Joko Tirta gelar kloso. Iya. Ayo.
Kami tuwa, kok kami tuwa to? Pak Kiai ini saben dina nuntun ngaji. Alhamdulillah. Selamat dunia akhirat. Mau berkah terus iman. Iman, ya aku desa, desa mau. Berarti ini mau sing apik-apik ya, Mas. Sing becik-becik. Sing desa elek apa ya enek? Ya ana no, ning aku. Desa bubrah. Ora wani ngomongke nok. Lah ngopo? Lah engko nek aku diseneni Pak De Citra. Oh iya, oh. Dik. Berarti conto ki sing apik-apik. Conto ki sing becik-becik. Berarti oh. Ning sing ala kuwi ora nggo conto, nggo pengenget-enget, nggo pengeling-eling supaya eling lan waspada. Ngono. Ha iya. Ana desa sing bubrah. Kaya ta? Ayo manggone nang Alang Kadiraja kono. Desa bubrah. Ras? Care adu cangkrek. Jeh, maturun Pak Ji. Aduh, Pak Ji. Pak Ji-nya gaul deh. Kok gaul, gaul? Ada selimirnya. Wah, selimirnya. Itu Pak Haji zaman now. Zaman now. Zaman now, zaman sekarang ya. Pak Ji-nya pakai selimir. Terus? Kami tua dekemi Mbok Rondo. Kene gak enek rondo. Kuwi desa sing bubrah kono. Oh, berarti ora kene. Menika pangapunten bapak-bapak, menika sanes mriki nggih, Pak. Lura akeh bojone. Kene. Ya aku ora kene. Oh, ora kono ada. Moden ngetengi bakul. Hus, bakul apa? Bakul tokolan. Njur Pak Bayan. Pak Bayan ngopo? Jermain ceki. Taur mabuk-mabukan. Gus, kandhane piyai kene iki saiki bangsane ngono lho, ndek ben ngene. Wala, saiki. Saiki mari dadi ngene. Wah, dadi kuwi anu tobat manembah. Oh, piye. Ndek ben nganggo gelas saiki ganti galon. Gus, ayo. Joko boyon dukun. Dukun wis gak usum. Joko Tirta dadi germo. Iya. Mbok Nyai ne saben dina nganake duit mati mlebu neraka. Wis sing elek-elek. Nak udu bilah ndalik. Ya. Nok. Non. Iki ana waduh sangka Agis. Ayo, ndara aku nek Alexis. Ngersake. Iki Agis ngersake caping gunung karo kutub manggung. Nggih, mengke diaturke nggih. Dipun dawaken minangka panyuwunan saking Pak Kadus. Napa mau? Ngersakaken gubuk asma. Oh, ngaten. Iya, diatur ki semoga kayu. Yen lewat. Aku kelingan gubuk kain yen tak goleren. Saka lebak tulisan. Warna apa? Aja banter-banter, aja dawa-dawa. Aku mau muni apa ta, Mas? Catetan. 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 Aja kleru ndekku lho ya.
medeni iki. Catetan sajrone ati. Ini seneng joget malah dingenek-ngeneke terus nek ketedun piye rumangsamu. Makane sampean iki nek arep tanggapan iki ngombe jamu sik. Oh, jamune apa? Jamu pil kita. Pil kita. Pil kita. Lah kan nggon aku tulisane pil kita lho. Pil kita. Pil kita. Pil kita. Oh, angel tenan iki to. Apa ya to? Oh, angel tenan. Sing bener apa? Aku leh marai Pak De Citra. Oh, pil kita. Pil kita. Pak De pinter banget pil kita. Oh, pil kita. Berarti Pak E kuwi nang ngunjuk mesti. Oh iya. Ibuke barang yo. Iya, lapal banget. Makane jamu sik. Dadi ben kuat. Oh, pil kita. Iya. Masukin? Iya, yes, siu. Piye rasane, Mas? Cetetan sajrone. Cetetan.